Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Tak urunge. Yo, nek dayuh lho, Tangi turu iki sering. banyu anget kae lho. Banyu anget kuku kae lho. Gak iki lho, beko iki lho. Kuwi mbok anu mbok dongani ora. Gak, udeken dhewe aku. Kan warung iki gak oleh ngudek, ngudek dhewe. Kenapa? Mau asih lho ora umum lho rek, wong karo sendok lho gede lho. Yo, duduk bakul kuwi. Yo, selet. Tempat tidur kuwi ndi? Kene to, iki adikku kuri masku. Lah sampe nyilepe silanan ning ndi? Ning Ya ning sikam. Ning kene lho. Lah terus sikro si ibumu. Lho po arep jerit-jerit. Ora yo tru. Kowe bae. Pas sampe kene kok mbok duwe-duwe. Mister. Ya jereng. Ya, seperti itulah. Nek rene iki kudu nggawa panganan dhewe. Mergo aku gak cepak. Soale ning kene kan mek cepake beda. Ya wis diterima ae ono banyu putih. Ngono lho kira. Jereng. Pak iki nek mulai nggawa sita karo uyah. Ngesu botak sitok. Ultraman. Ya iya. Wis pasang bokongan barang wis e. Iya, jedek. Kan ndi ke? Saya mbok jak tamasya. Ayo to, Ndang. Ndang Ya ibu kaya apa jenenge Bang? Heeh. Dijak-dijaki ya pokok arisan ngono lho. Kok yo aneh. Jereng. Itu gedung kok gedung kae. Oh iya. Udeken go kopemu go. Mil-mil sek ya. Udeken, go tak udek. Habis ini kita mau kemana? Kemana Mbak Ari? Kita tamasya. Ke Binaria. Asim. Jereng. Heeh. Ya Allah. Kok banget enggak? Kowe njaluk aku ki. Piye? Rokok iku kudu wani tambel. Ki. Oke. Lah kowe kok njaluk aku. Tak kok njaluk pisan sirku. Iya, iki yo ra iso. Ya nek gak Mumpung apa-apa. wong rene ya. Potong Nggone bayaran. ari pisan ngono. Iya, sithik ngero mbok bayari aku. Duh, kono bos ki jere piye nek bos ki piye? Wani tambel. Nek toro ki karo wong lanang. Jebon kabeh tocah, candase ngelu pemasukane rung enek lho bayarno. Mbak sabar. Ketanggon ora dibayari lah aku. Alhamdulillah. Berbayar tukang lho. Berbayar tukang barang Iya. kayak piye. Jereng. Aku langsung pujiku kawulane Gusti. Iya. Oh puji. Jereng. Ki kaya rene sugi ing kepase. Sik. Lah iya. Apa tindak Jebuk bayaran karepe. Kita review dulu Tin. Sing bagian kono ki nggono apa to Tin? Asu. Aduh. Jereng. Yo. Anu, iki para dukun mlumpuk, guys. Oke, sing siji dukun pijet. Iki dukun penarik lanang. Jereng. Komplit. Anu, velocity-nya mana? Anu Mbak. Ki nggonmu ki ketoke omahmu ki enek sing gawe. Yono sing gawe. Yo ketoke kae. Sing gawe tukang. Ya, tukang itu. Aku ki anu Cuma perantara. tak terima perantara iki aku cuma ndongakne tok muga-muga Ari silite gak buka. Asu. Gua kaya iki jobong. Asu. Saya ombong. Kilingan. Kutuk kadakesi empuk tahu atau sepatu. Selintas iki turuk dalane peli matuk dilakeni ra matuk gua eneng kali. Jereng. Ora matuk tentu tanda siji. Ya. Iki apa iki? Jereng. Ning ndi gono gawane dupa. Ki jajal ki mau sing kilo geseng anyar iki lho. Ambune enak ya. Ya kok sabun. Sabun. Heeh. Pengharum ruangan. Aku pengen sing kok ning Arab ki lho, kaya abagirun laput enak. Gak dupa nek ke menyan ya. Iya, modelnya kaya menyan, Mm-mm. tapi kan Arab.
Harap Saiki sak mini-mini. apa ya? Kayak anu. Enggak. Yes kok ning Bali lah. Kayak nganu ngono lho, kayak areng ngono kae. Oh, kayak areng. Dhuwure di ngono kayak nganu. Sing bubuk ya nek. Tapi ngene bare gak bubuk sak mini-mini. Ya cilik-cilik dikek Kotak-kotak. kotak-kotak. Dik, Begitu. kowe ngomong lho, aja meneng ae. Anak kecil tidak boleh nakal. Pesik lho guys. Pingi-pingi dijak glinding neng mriki. Glinding. Glinding di pokoknya. Pingi-pingi ya ini kan glinding neng ndi. Cus berangkat. Halo Titik. Halo. Kita mau kemana? Gak tahu pencari bubas. Lah iya, aku kan lipstikan loh. Ini gue lipstik para tim. Kak, Lah iya, kurang gowo. ning omah nang ning tempak ning buk. Gak mau buka cendek macak puye. Asyik. Penting ki anu sesonge gak keri. Rambutnya panjang. Ya sing rambut ditarik. Ora nyemotnya. Lah iki lho guys, iki lewati jembatan. Oke, kita OTW. Gelap-gelapan jadinya seperti siluman. Jreng. Iki manut bose apa jari bose ya toh? Tamasya di mana kita? Gak tahu ini malam Kamis. Jreng. Yes. Ranu musak nih cek iki. Deloken mboke umbah-umbah malah dhek nyibal dolan. Piye? Sawet barang ya. Banget. Lah piye Jal? Tak kira cawete anakmu. Ben, nek Lah jarene tak lah sebutin iya. apa, Kok kan? iso ku lho mbok kon mbah anake dolan ku lho. Kok iso? Kok iso? Tasmu teles lho. Apa mak ben kono? Ar. Tak sumotane dupo. Ben, Sajan. gak mulai demite ben teko. Nah, Ini lho piye ya. lah malah kon umbah-umbah ya ta bocah dolan. Omahe tak semuti dupo iki lho. Jeki ben mulai. Kamu sik Bu ngono lho diben mak sapa. Ngapusi ngapusi, wi. Saya sabar ya, Mak, duwe anak koyo ngono. Karo Mbak Eni pirang belan karo Mbak Eni. Ben. Teles iki telas. Wah, rugo lho jawab. Aku mah aku kok ngene lho. Delok entak piye? Berarti nganu umbah-umbah karo kungkum pisan masuk kecek. Mergo gak dijak ning kolam renang. Ya Allah nit. Aku lah kayak tuman umbah-umbah ki sak terase barang ti koyo. Iya. Dia ada plene ben gak iso. Lah iya, tenan ah. Mbah nang mesin cuci. Ki engko jan rotoli to ya tak ucek yae. Golek tapi ora koyo ngene teras ki lho mek mbok deloken koyo ngene. Wong batine rias ki oke. Lah iya, kok iso. Kok ora gelem. Nglondre wi lho entek pira. Kok iso. Wong nek kiting ali-ali nek cetil ki yo ngene iki. Padahal sak job 5 juta resik. Iya tenan. Ngono kelong ngumbahi kelok yo dipel sak teras-terase Mas. Ngono lho. Ketok nguceke ning teras. Sak ulan 1 juta kok yo ora mampu to. Lah iya, janake. Lambemu. Senengane kok ngebongi wong mana. Lah iya, lah entah. Gusti, kok ora omahmu? Yo mak ayo dolan ngono. Isin to ngejak dolan wong tuwek ya. Iya. Gayamu. Mak, kok ora omahmu bareng mau mbok pel pisan ta, Mak? Mak, apa iki? Sampe dong bisa mantu tenan to, Mak? Somben. Anak si Tato ya? Telu. Sing endi? Sing urung sing rabi. Ya Jeki to. Heh? Jeki to. Jeki wi rasa mbok harapkan nek Jeki wi.
iya kayak Bang makak mbak ini kono. lah piye pokoke aku ngene iki ya las ta Ya, yang penting ya. bahagia Bahagia. gak usah gacane cangkeme tangga Lho, tanggane guyu lho. Mbak ya Tanggane guyu lho piye? dulure lancang Ki dulure kabeh sarana. ora ya apal aku Lah iya. lha piye ta lah aku jaman biyen belajaran tanggapan dur kene dur kono ta ya Lah iya. wis kesel jaman 250 piye biyen ning mbok piye 200 Wih, ngono ngejak mangan aku. lali aku mah kan setahun nasi Tak lain duwine ra leh. Mak, bayar kamu piro asisten aku akeh. Ya Allah, Jan. alhamdulillah Ngene kene gak jeki ora enek, mak kok bengi-bengi kono mbah-mbah. iki kita ya anak durhaka Tenan pokoke senengane wis. dolan mbok kon iso Kon- bantu Lah iya, mbok anu ngamuk, kita iki ngamuk, dadi terase barang dijori banyu. delokan jek karo dibong Mak, tak wangi jero pisan disori para. Yo. Turu. Lah, Pak iki ning sita, Mak. Pak iki. Lah Pak Ijik metu wae kok yung kosek nek turu. Alah, cah koyo ngono. Ari siapa? Dang kelo, guys. Bengi-bengi nggo gawe make. Ndoro ae. Lah Mak ning sita, Mak? Bengi-bengi, sreng. Arsinya. Loh, Mbak, ya turu to. Ya mau anake kok iso. Sreng, seret. Sarat. Geret kopet. Seret. Bengi-bengi nggo gawe wong turu ki ya iki. Ben. Mak. Wah, gak gelem rezeki guys, Mak. Turu ya. Turu ya wis nek nol. Asu. Aku balik dulu nek iki kayak lagi sik. Buka lah. Balik nih. Sesuatu. Asu. Ki malah iki. Dem. Mae, kalau Bu, wonge. Wonge ni samping. Mae. Sare apa? Jreng. Wes, Pakai setengah songo loh. piye, Kak? Kamu sudah tahu? Sintus, giling. Bengi-bengi kok iso. Biasa. Golek jajan to, Mbak? Gak tau. Ya Allah. Ya Allah. Mak itu lagi bar kenaan apa guys? Ya Allah. Kenaan Pak. Ki sik separuh lho. Sik dibeki sik. Lumpukne sik. Kalau mak musuh iki kok. Sayangku. Kalau mak digoreng sik, Mak. Wis turu wis bengi-bengi yo. Parane, guys. Heeh, mak iki. Oh iya. Kesapa tangis kan? TV. Wah, tuku kainan we. Mahogani. Iki terus iki musuh iki wis mak ngono ae tak damule dan turune. Moh, ndang ngono. Ndi? Mahogani. Iki mahogani. Heeh. Ngene iki. Niki lho. Heeh. Iki Mahogani. mahogani. Heeh. Kuwi mbokku dhewe ta, Bu? Sehat ya, Bu. Ya, Kok dimantan? alhamdulillah. Mak, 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 mak
Sering. Sering. Itu sok ben tuku ngono iki. Gede. Padahal mau wis gawe coklat sik golek eneh. Cocok apa? Wis gawe dek langsung. Duwe coklat. Tapi gak mau gani. Ki murah oke. Sering. Sawe ora oleh. Kuwi iki cambet aku. Dang ke lo, guys. Bengi-bengi nggo gawe mae. Ndoro ae. Lah mak ini ndi to, Mas? Bengi-bengi, sering. Artinya Loh, Mbak, Om ya turu to. ya mau anak kok iso. Sering, seret. Sarat. Geret kopet. Seret. Bengi-bengi nggo gawe wong turu ki ya iki. Ben. Mak. Wah, gak gelem rezeki guys, Mak. Turu ya. Turu ya wis nek nol. Asu. Aku balik dulu lagi iki, kayak lagi sik. Buka lah. Balik nih. Asu. Ki malah iki. Dem. Mae, kalau Bu, wonge. Wonge ni samping. Mae. Sare apa? Jreng. Terus Pakai setengah songo loh. piye, Kak? Kamu sudah tahu? Sintus, giling. Bengi-bengi kok iso. Biasa. Golek jajan to, Mbak? Ya Ya Allah. Allah. Mak tidak lagi bar kenaan apa keges. Ya Allah. Kenaan Pak. Ki sik separuh lho. Sik dibeki sik. Klumpukne sik. Kalau mak musuh iki. Dek, Kalau mak digoreng sih, Mak. Wis turu wis bengi-bengi yo. Parane guys. aku wis tuku. Ini mak iki. Oh iya. Kesapa tangis kan? TV. Loro mah. Mbah tuku kainan we. Mau gani. Oke, terus iki musuh iki wis mak, ngono ae tak damule dan turune. Moh, ndang ngono ae. Ndi? Mau gani. Iki mau gani. Heeh. Ngene iki. Niki lho. Mau Oke, iki gani. mau gani. Heeh. Wing mbokku dhewe ta, Bu? Sehat ya, Bu. Ya, Tetap di alhamdulillah. rumah. Iwet dulu. Sering. Sering. Itu sok ben tuku ngono iki. Gede. Padahal mau wis gawe coklat sik golek eneh. Cocok apa? Wis gawe dek langsung. Duwe coklat. Tapi gak mau gani. Ki murah oke. Sering. Sawe ora oleh. Kuwi iki cambet aku. Pulang, Mak. Selamat istirahat lagi. Iya. Diobrak-obrak bengi-bengi. Diobrak-obrak kaya jereng pakai. Sering Ya sedang bubuk lagi. Besok 3 lokasi. Iya. Sok bangun jam 2. Jereng. Semangat. Ya. Oke, yuk lanjut.